majikan tuan, bos Metro, mamae Afid sing duwe bakso goreng, sing duwe bakso goreng, sing duwe bakso goreng. Kanggo bos Duladi sing duwe truk. Sampeyan teka gawa cinta, lunga ninggali lara. Jare kula sing dipilih, malah milih balik ning rabi. Kanggo sing duwe B9985 gaji. Wanin demeni beli wani mata, wani demeni kula beli wani mekat si tua. Anggar kula sing dilelara, gagal mamai Gunawan bekas majikan. Spesial kanggo Bapak Kadira, Senok Dia, Kemawi Mingkis, kanggo Bos Metro majikan sepuh, kanggo Bapak Cariwan si keluarga bareng Bunda Rayati, Bunda Reza. Putri beli kuah,
sampai